Londonan pos nilar sangat bagus ingkang kutah Ludira. Nalika semanten samyala Senopati Pandhawa gugur, Senopati Pandhawa gugur. Dadi Gurawalan Sangya para-para kawan. Ndara Sedewa mau ngendika Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh jebul kahanane arep kaya ngene tole. Soto Kurawa nyumurke kawentanipun Sang Abimanyu Gya piyak gelar Cakra Byuha Londonan pos nilar sangat bagus ingkang kutah Ludira. Nalika semanten samyala Senopati Pandhawa gugur, Senopati Pandhawa gugur. Dadi Gurawalan Sangya para-para kawan. Sedewa mau ngendika Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh jebul kahan